Sugeng enjang bocah-bocah, dino iki kelas loro cut nyadin sinau basa Jawa. Materi dino iki yaiku babakan punakawan. Silsilah keluarga punakawan yaiku Semar iku Romone saka Gareng, Petro, lan Bagong. Punakawan iku cacahe ana papat. Ing antarane yaiku Semar, Gareng, Petro, lan Bagong. Watake punakawan yaiku becik. Sajrone pagelaran, punakawan biasa ngandharake bab sing lucu. Wentuk lan cirine punakawan. Wentuk lan cirine Semar yaiku titikane Semar yaiku lemu lan bokonge gedhe. Bentuk lancirine Gareng. Gareng kaya ngono ya. Titikane ya iku irunge bunder lan sikile pincang. Titikane Petro ya iku awake dhuwur lan irunge dawa. Bentuk lancirine Bagong ya iku mripate ombo lan lambene duwer. Nah, iku mau ya bocah-bocah materi babakan punakawan. Muga-muga bocah-bocah dadi luwih paham karo tokoh-tokoh punakawan lan iso bedakake antarane punakawan siji lan sijine. Matur nuwun.